Niki para sedulur, niki batu tawa saking Merapi. Ini badhe kawula uji. Assalamualaikum, salam. Bismillah. Ya Rijal Gaib, sirujud sirolah sipatolah datolah kudratullah. Niat tingsun ngrabga mong sukma sejatine mustika watu tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan khususipun ingkang tansah sedaduhur mirsani dene selawe teng pundi papan kadurunganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar bagas waras jasmani rohaniyahipun ndelan batinipun lan mugi ingkang mirsani dene selawe mang diangkat kamotan kamoyan derajat lan pangkatipun lan dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur dalu menika dene selawe badhe medharaken pawi bilentrahake inggih menika benda ingkang keramat ingkang mistis. Benda ingkang kuno penemuan saking Merapi. Jadi saderenge dalem badhe matur marasiba Jepantaka tengasane panjenengan sami badhe matur kanthi sak rana-rane penggalih yadine pangestu. Jadi watu mustika tawa. Iki watu tawa menika wujude mangeten iki. Iki watu tawa. Niki dalem masalah saking Merapi.
mboten kok dalem teng Merapi niku mboten. Niki yang saleh niku keng Merapi ngeten. Amargi dalem nyambut damel niku masang pondasi, lah pasir niku saking Merapi. Dan niki pas kula dalem dipun aduk teng luluh ngoten niku, dalem badhe kula pasang niki dawah. Jadi wujudnya mengatakan niku, kula umbah wujudnya mengatakan niku. Jadi amargi pasir Merapi, berarti yang saleh saking Merapi. Lah manfaatipun watu tawa kados ngaten niku manfaatnya ageng banget Sedherek sedulur. Pami Sedherek sedulur gadah watu tawa kados ngaten nika wujud ngaten niki saged kangge ngusadani sepindah tiang kesambet saged saras. Kaping kalih kangge ngusadani tiang keracunan tawi cukup dicelupke toya niki diparingi duh krambil kok insyaallah saged saras. Tawi lembu, tawi mendo ingkang keracunan saged saras. Terus tiang dipun cokot sawer ula kok insyaallah dicelupke niki diparingi niki saged saras. Niki diwastani watu tawa manfaatnya ageng banget. Niki Sedherek sedulur saged kangge kewibawaan, keselamatan, pengayoman. Jadi manfaatipun wesi tawa menika ageng banget. Pami Sedherek sedulur nggadahi watu wesi tawa nggih kados ngeten iki kados silat warak. Serate kados silat warak. Nah, niki asri. Penemuan asli saking pasir Merapi. Iki energine ageng banget. Terus para sedulur pami gadah watu tawa kados menika diwastani watu niku batu tawa niku tawar tambar. Amit yang sambet cokot kala jengking kala abang saged diparingi niki saged tawa saged tawar, saged tawa tawi tawar saged tambar saged saras. Jadi yen gunakake wesi tawa ngeten iki enten japa lan montranipun. Dipun sedulur upas grantang upas embun si Joko tawa mlebu tawa metu tawar. Sak mandi-mandine upas embun si mandi upasku ketiban itu putih pengtul adem asap sirep tawa tawi tambar sangsane Gusti Allah. Terus Sedherek sedulur akhiripun dalem medharaken watu tawa kula cekapi semanten pabih wonten atur katane kawula kalih Sedherek sedulur kirang terap kirang sae sadherek ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin.